Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana 'ala bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad amma ba'd. Para bapak, ibu, saudara, jemaah salat subuh ingkang tansahipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita lajengaken kajian wonten ing subuh menika. Sameneika sampun wonten ing akhir-akhir Ramadan kathah ingkang sampun ngatamaken Al-Qur'an. Memang wonten setunggalipun riwayat sinten toh ingkang saged ngatamaken Al-Qur'an sak ndonganipun sepisan menika badhe dipun diamini kalian para malaikat. Cacahipun setunggalipun riwayat 60.000 malaikat utawi 50.000 malaikat. Terus malaikat menika sibuk nggih turun wonten ing bumi karena kathah ingkang sami ngatamaken Al-Qur'an. Pramila monggo ibu-ibu ingkang dereng khatam, pun khatam napa dereng Bu? Dereng dipun khatamaken, mangke malaikat turun 60.000 wonten ing Masjid Al-Aqmah menika. Terus sampun tradisi kebiasaan wonten Tegalsari sekitaripun Makuyudan, wonten Baitul Surur, Kelurahan Bumi menika kabangan ngatamaken Al-Qur'an. Menawa lajeng biasanya pun yen semaan ingkang rawuh namung sedasa, tapi yen pas khataman sampai 100 lebih niku nggih karena nyadong mbarengi nggih menika ngamini donganipun khatam Al-Qur'an amargi malaikat niku sami turun wonten ing bumi. Namung menika ingkang saged kula aturaken wonten ing injil menika. Akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.